Walah, iki mau ki diarani urung joget to. Wis mintang-minting. Ame ngene-ngene iki ngapa? Ha pokon bopong kowe nyoh. Ya kene ket manggung ngapa dadak kesuwen. Iki rencanane ganti wong ora? Iya ya. Nek ganti wong berarti aku tombok iki wah. Lah ngapa gak tombok? Loh, telung lagu ya telung sinden. Nek tatin tok tenengko kancane do meri tatin terus. Iya, isih ora ya. Iki ditombo tatin terus. Nah, tilek isih ora? Isih. Isih apa kuwi duit parkir kok arep dikake. Aku mau melu parkir ra entuk iki. Ya. Mangga. Lho urung rampung to? Urung. Lah kok tak entekne. Lah piye? Mati rasa apa piye? Wong urung rampung